Yuk, puspita, aduh. Iki bocah koyo aku mbok kenek-kenek no ora apa-apa, tapi aku itu menjaga nama Pak Gagak. Aku karima harus dijaga. Lah konek kok kalih niki mboten mungkin lak terus ngeten-ngeten lho. Atoto. Lah nek kula alhamdulillah iman kula kuat padahal bar poso iprone sing gak kuat. Atoto. Dadi wong atiku. Wong tuwek mbok garang ya. Ayo limpek no kok ya. Lanjut. Lanjut teraske. Satu.